malah roh kowe. Kowe gur kudu mlebokke penak ngono ki dak penak. Sana. Dewe-dewe Anu kok. sik Kok senengane melek. Nyileh bojo nyileh. Garis. Anu delok wae kok tau olehke. Ketoke penak bojomu. Gek nyoba pisan tok, engko timbang mulih ra nggawa. Ayo pisan kas. Seneng lah. Aku iso. Iya, Bi. Enak, Mas. Ngono kuwi seneng kowe? Iya kowe iki lho. Ngono kuwi seneng kowe? Ngawur. Disuntik barang kok. Ting. Arep ora bojong kok. Oke. Lah dalah ya ora. Ayo. Bose. Elok. Cemen lho. Ngene Aku mbok kira gak iso joget ngene iki. Iso. Ayo. Coba dicoba ya. Iso. Ayo, Mbak. Ayo. Oh, enak yang jen. Joget to. Heh, Wapok. goyang kaya iki lho. Elo. Sepote ngene kaya goyangmu ya ngono to. Banget ceceng. Kowe njaluk joget ngono kuwi? Ya iya. Elo. Ngono kuwi? Iya. Elo. Ngono kuwi? Elo. Piye to kok malah mbok getak iki lho. Lah kono takok goyang ngono kuwi ya elo. Loh ya ora rampung leh jawab kok awakmu ya wis nyawur ya. Makane sok kluget ngene lho. Lah iki jenenge goyang ki ngene iki. Nek Dek Ina kan joget luar. Lah kowe Goyang luar. Loh, lah ya beda dong sih. Kuwi mau goyang Dalam. Oh, yen goyang yang luar ki kaya Ina iki mau. Ketok mloho. Iso keluar ngono. Nek demit Goyang- beda dong sih. goyang dalam. Goyang dalam ki njabane meneneng bae. Heeh. Jero. Wah, jan mulai mlebu apa piye? Apa iya to, Mbik? Apa iya? Penasaran awakmu, Mas? Iya ngono ki to. Iya. Tili ono to, Mas? Coba nonton, tak rasake. Coba. Dirungokne ya, dirungokne. Goyang Dimake, dalam. madhep rono. Goyang dalam. Marepe kudu rene. Ora rene ora iso. Kudu marepe rene. Lah. Piye rasane? Piye, Mas? Iki terus biasa aku arep menikmati goyang dalam. Lah kene arep menikmati digonyor-nyori peceren. Yo karepe iki ben cetha, leh mundeleng iki lho. Silitmu mbledos ya peceren. Peceren iki lho. Kowe lagi ngopo? kok kare gue mboten duwe pecerane apa mambu? Gondoy. Kowe aja ngono, Mas. Aja ngono kowe. Kowe aja ngono. Lah piye? Lah piye lho metu muni ra sangka kene arep kok ngendi? Masa aku metu kok ngono? Lah kowe saiki lanangan, nerane wong wedok arep tok ke ngendi? Iku lho. Apa? Lah. Iya, Bro. Mas, Lah. masuk ijo. Nun. Aku mbok dewaki yo. Urus sama aku karo iki. Papa, tontonan ketonggone awake dhewe ki sing bebojon kok go rame bae beda karo awake dhewe ki ya papaku ya. Awake dhewe ki adem ayem ya papaku ya tontonan ketanggane awake dhewe ki gur geger gembeng wae ya pakmu. Kalau tanggane dhewe ketok mesra ngono kae. Lah kowe lanangan kok mau setugel. Lah ya salahe kowe to. Papa, Iya. aku ditumbaske mobil papa ya. Anyar. Ya Aku beli ya. mobil anyar. Di showroom ya papaku. Kes. Jangan ngasih Wen kok kalah. apa? Wen kok apa? Anu kok apa? Tapi apa tuh apa? Aku mau tukok nyoba iki. Lah kowe njaluk apa? Lah kowe ra njaluk tukoke. Ngene. Lah kan nyawang kowe gak yakin, lah aku kan nrimo ndek bojo kowe nrimo aku. Nrimo aku ki. Nrimo galake kaya. Wong wedok ki kudu galak. Wong wedok galak kuwi nek ndonga dijabah. Rungokno. Rungono kupingmu sing basah kuwi. Papa, mamah ngelak mau mimik. Kok kariset wong sugih padake. Mas, kowe ngelak ora? Kowe ngelak. Kowe ngelak apa ora? Aku ngelak. Ayo kene tak mi. Walik. Kae sing wedok.
Witekno. Dadi iki sing ngelak kowe ngono lho, ora kok aku. Aku gak ngelak kok. Lah sing ndintok sapa? Intuk apa? Papa, mama, lapar. Mau makan. Wong sugih. Yang enak ya papaku, yang sugih. enak. Kuwi nggonek. Wo, kowe njaluk tak gaglak entan-entan. Lah apa Makan yang enak, yang itu kebab itu loh Wong sayang, sugih. kebab. Padak. apa ta? Anu kowe rasa ngono kae ya? Oga. Kowe mangan ngono kae engko ndak ususmu panunen. Kok tak tukoke gendar ya. Alah di bojo setugel iki dek Lho ya ramen. tekno ora enak sing duwe Kok iso toko. kowe kok iso. Apa? Sayang, pangku, mama capek sayang, capek. Kowe iso ngono kae? Hah? Iso. Ya apa lho aja nganti kalah to karo tangga to. Oh, weh mangku buat tebi. Mangku. Sawa. Aku mau buat kowe. Iya, ayo koyo aku karo Inak. Ayo, awas. Deloken kae sayangku, deloken kae tanggane awake dhewe. Deloken kae tanggane awake dhewe kae papaku. Deloken kae. Anu, kok sik Dik. Ora usah tiru-tiru tanggane, Dik. Lah terus Yang tanggane ketok pantes. Lah terus? Lah kowe tak pangku lho, Apa? disuting kok kono. Apa? Kayak kaya sapi ngletong lho kowe. kok rumah. Oh, ora bahagia ngono. Wis Dik. Bahagia jane bahagia. Kok bahagia kaya ngono? Bahagia ora ndek utang kok ya Cin bahagia. Wis rasa mikir ke tanggane. Iya. Tangga arep omong apa wae, Mas. sing penting awake dhewe ora ngrusoi tanggane, ora njaluk tangga. Lho ngene iki, ngene iki. Ora usah diumbar-umbar wae ketok mesra. Alah, Ora urung kaya pegatan. Ngono ku to. Penak awake dhewe rame. Aduh. Kok dongane iki lho, kok rumasak. Jenenge bumbune wong omah-omah ki ya ngono kuwi. Leres. Sok rame, sok ora. Bener banget. Lah ning kowe rame terus sih. Tadi tak anggap ora itu rame. Padu terus sih. Iki ceritane iki tangga kok ditangkap butune mlocot. Bobi. Lah saya ngetono iki lho, awake dhewe kudu totalitas no. Ya. Rame iki ndek kapan kowe rame? Lah kuwi mau. Oh, lah wong Dudon. aku nek Lah aku kuwi tak mah. batin. Lah masamu apa gua apa jenenge batinannya apa? Mata batin. Mata batin apa piye? Wong dene mata sapi. Papaku, papa. Coba sawangen bodine mamah iki kepiye? Nak ya cantik, seksi to papaku. Kowe rasa melu nyawang Kok iso matamu. bojomu ini kok iso? Kok iso? Ngene iki bojomu. Iso. Ah jajal doi. Aja nganti kalah ndang. Ayo. Kowe matamu aja nyawang mang kono matamu. Nyawang Matamu dhewe iki lho. nyawang iki. Nesu, ae. nesu ngono ae lho. Padu neh. Nah, aja Padu neh. Ya ta sayang ngene. Nah. Tanggane awake dhewe kok ora adem Ngene ayo. iki lho, Awake Mas. dhewe piye Pokoknya coba. Ora usah Dik, ora usah. Bokomu gede sisih. Lah kowe wingi mlaku ngene mak. Pret. Iki bojomu lho, iki bojomu. Piye? Ijol piye? Anu ijole kowe kae. Kok malah pindah rene iki piye to? Kowe kae apa? Tombok sik. Heh? Tombok sik. Piro? 2000. 2000. Bayar no. Oh iya. wis. Jujul 48. Bojomu diregan 2000. Lah jare 2000. Ora, wis ngene. Wis kowe kae. Piye? Awi. Aku karo sapa iki? Karo awakmu? Hah, karo aku. Ya. Bosok Ha. Ya tetep Kowe kok romantis. ndek bojo aku rong dina muter lho kowe. Alah modar diurip kene. Dicek. Ces. Ayo Ki ngatur sekarang. kene lipur. Ya. Sampai gunung. Dawuh saking Mbah Surani. Kengko ana tembang kangen kanggo Pak Sulaiman. Oke, siap. Ya. Yo kono sik. Apa kok sik? Nyaman, Bang. Saben bengi Rentet kok Mas. nyawang loro cek jungling kabeh. Aku iki ya. Hau. Wah, siap. Penak. Enak ya, Mas? Penak. Empuk to, Mas? Ganti kono. Ngendi? Piye? Eh, ndang to. Rinio sik iki lho. Piye? Mikmu mati? Saduk cakep. Piye krasa urung? Tetep enak. Tetep enak kowe. Penak kene ngene meneng lha kowe kok debak iki.
dibatin. Wah, modar iki. Dipaske to, dipaske ngono lho. Rasa kok Apa-apa ki dibatin. dibatin, malah penak. Mu anak dadine anak batinan. Mu nek kuwi tenang. Iya. Apa-apa kok dibatin. Bayaranku ya dibatin. Kok teko bayaran. Lah apa-apa kok dibatin iki lho. Engko bayaran tak batin kok. Ya. Semene Bi. Yen memaceng. Kowe iso wekrek wong kowe. Nyambung lho. Memajang. Yen memajang. Kok memajeng? Lah aku mau apa? Memajeng nih. Lho, ngomongnya masuk ijo kuwi. Sing bener ki piye to sing bener? Memajang. Kowe klek. Aku titik Yen keliru. memajang. Nah, ngono. Oh, ayo. Aku dadi kleru. Kleru. Kleru, Mbak. Dadi aku mau kleru. Kleru, Mbak. Dadi aku mau kleru. Kleru. Dadi aku mau. Bojomu lho. Oh, kasih. Kasih to. Piye to? Bang anakku jangan mati wis kono. Aku arek iki wis kena. Iki. Aja do rebutan to, aja do rebutan to. Aku lak yo malu to kaya kono kuwi iki. Salah siji wae aja kabeh-kabeh to ya. Bojomu ki pemantan genggek apa piye? Biyen mbok biyen iki. Punyer. Biyen yo mbok biyen. Saiki wis ora wis mari mbok. Ngomongno to aja. Biyen. Nah. Yo memajang. Yen memajang. Kono Yen memajang. Say. Kok Mas? Mong karo. sanjare guduten. Nek kucokno nekmu. Nek kucokno nekmu. Nek kucokno nekmu nekmu gandul. Mendul. Gandul. Apa ta iki? Mong karo. Jano. Mong karo. Janur. Kuning. Kok aku nang ngono ki kok aku. Berusaha. Apa? Ngopo mbok krowok. Diapake to. Krowok maju gadul kaget aku. Apa duwe? Rakit angel. Lah ngono ki tekono aku ndek videone. Apa duwe? Kembang. Enggak iki lho. Kumpung ngomong kok rampung kok wis kembang ae. Kembang ae terusan ngunduhe kapan. Bang api. Bang kok terus lho. Rene meneh bojomu kae lho, Mas. Mbak iki nyopo. Iki wong mbok kira ki asu apa piye? Ora anakan. Kaya kucing dicaking. Aja di ngene. Lah kudune piye, Mbak? Oh. Piye piye? Ora. Kudu kapake. Kok mik mbok tutukke eman-eman iki. Ken bagus, ken ganteng Mas, ken ganteng. Eno. Urung. Kok urung kok ngono. Kecitan. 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 Kono ganti. Kembang api. Sing apik. Endi kene? Ah. Ayo, Ja. Kowe nduk. Aku? Iya no. Nek ya. Kembang wae waton Nanti. Sini. Nggak bisa. Ini milik saya. Apa gone tangga iki? Milik saya. Ayo, Rana. Bojomu gunakno Neh dhewe. Mas, neh Mas. Ya, woyo. Elah. Kowe mbok ngono kuwi ta? Kowe pengen ngono kuwi? Iya. Kowe pengen ngono kuwi? Ah. Timbang kowe bingung ngetne kono, ayo tak lebokke jarek malah roh kowe. Kowe gur kudu Lho, mlebokke penak ngono ki Kok rumangsa. Sana. Dewe-dewe Anu kok. sik, Kok nyilih. senengane milik. Ngileh bojo ngileh. Garis. Anu delok wae kok Wes, tau Sok. oleh ke. Ketoke penak bojomu. Gak nyoba pisan tok kok timbang mulih ra nggawa. Ayo pisan kas. Neh Mas.
ngawur. Disunting barang kok Ting. arep ora bojo kok kene. Oke. Lah dalah ya ora. Ayo. Bos aku ngene iki mau lho. Malah suwe-suwe kaya cempe ya. Dadi madhep rono ngene-ngene iki dadi kaya cempe. Kok di nyem-nyem-nyem koyo makan apa nyem-nyem-nyem. Mangsane bojoku wedhus ae. Wah, Kaya nyem-nyem. wedhus, kaya wedhus. Mangsamu piye? Wis marem, Mas. Wes iki aku mbok balikke, mbok balikke karo bojoku ne. Wis tak balekke. Iya, bali. Ngono kan wis marem. Ya kok Wah, bose guyu-guyu ae. entuk ya. Wah, konten akeh kok. Nah, asli. Seneng batinmu no? Iya no? Mulane wani tombok Kang sih. Darno matur sembah nyuwun. Yo. Pacitan Was. san Was. Wah. konten to, Mbak. Oke, Mbak. Oke, Mbak. Woyo-woyo. Ya, balik rono geti. Apa? Ayo. Cek, lu kok gur marani peceren apa to, Cek? Lah sesemu muter kokean kok. Keting aku nek ngono kuwi iki. Aja Iya. ngono to. Ngene iki ayo wirang to nek ngene iki. Lah dalah yo. Lah, nggih to, Mbak. Nggih to, Kok. Kondur to, Mbak. Ampun kondur riyen. Ampun dewau to. Nggih. Oh. Oh, nggih. Kok nenggal kondur. Matur nuwun Mbah Kakang. Iya, Inno. Mas. Urung. Panas, panas. Bareng minum wae. Panas minu wae. Ya nah. Panas ya Mas Suncak sing cendet. Ora nggo cendhek ngono lho. Lah piye to? Ya, wis ngono. Lah ae. jareke bojoku. Ya tak sayang-sayang to mestine. Ben ketok mening. Syuting ne, syuting. Ketoke mencep. Piye mencepe piye balenono? Mencepe piye balenono? Ya delang pi, delang. Mencepu aja nganan tok ngiri barang. Ngiri yo. Bareng anu melet iki lho jan kurang ajar. Rene Rene meneh. meneh bojomu ki sing ngendi kono kae lho. Wong gur nonggo ae. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Ngaso-ngaso, aja mepet-mepet. Nah, iki saiki parian kagem sing kagungan hajat. Ayo. Mau wis sih? Mau kan Bar beda. parian kok Iki parian neh, ayo. Aku. Ayo. Dahar, dahar tahu. Alah dadak marahi lho wong pinter Bu Warai iki yo ngopo kok ora tau tanggapan Bu Warai. Alah yo yo. Dak. Ayo. Ana watu pinggir sumur Nang pinggir sumur. Bapak Margu Bapak Margo. panjang umur. Amin amin. Nah. Dahar tahu. Bojoku, wena kalau lale Tuku kayu Tuku kayu. tuke uncek ning Kediri. Nang Kediri adohe Purwodadi wae neng kok. Lha parian ki sak bebas ya. iki rumah tanggane wong Iki rumah. Anu mbok galake metu kok sayang ya mundur wae mulih. wanine ngandake bojone apa Mugi Bapak Margu Oke Bapak banyak Margo. rezeki. Amin Allahumma amin. Lalalala. Amin Allahumma amin. Ja.
Hartahu. Alah tahune wis entek dienggo Dewi. Wis tahune. Tahune tintakke Dewi kok. Wis renek. Tahune entek dipangan Dewi. Wong parian kok mbok. Ya wis entek, liyane tahu akeh kok. Perasaku kok ya. Aku watu iki kayu kok tahu. Nyontek kene Dewi, prinsip. Kok ya tuku alu apa tuku apa? Alu gue gede kowe kuwi ya. Lah wong wis Tuku alu. Oh. Ngombe susu. Enake, enak Kok tenan. duwe? Hah? Kok duwe? Ngene bojoku. Di. Ngomong jare kadaluarsa. Kuwi iki bar tuku anyar. Oh, pasang anyar. Tuku pasang. Tuku iso pasang. Ngombe susu. Iya. Nang tengah sawah. Ada prono lho, ngopo dep rene. Keluarga Pak Margo Iya. pikantuk berkah barokah. Otak, hei. Dek, kok nak keluarga berantakan ini musiknya ya berantakan ya. Iya, ora kaya awake dhewe ya, Mas. Turut. Turut alus tapi enak dirungokke ya, Mas. Rene meneh rono lho. Rono teng apa tuh? Durone nyap. Yu bojomu ki asline ngeser aku kok yu meneng-meneng kok yu. PN, nyoh PN ancene ra ndek manuk PN nyoh. PN. Ngece cek, ngece. Hah? Ngece. Jenenge wong Yo, kamu ben. Durone. Lan piye ora? Oke kan. Ora. Ora. Adane tak pateni iki mau kok. Ana apa? Emprit. Moga apa? Dari perenjak. Piye to jane iki? Mencela-mencela. Loro. Ayo tak mari. Ayo yu. Aku, Yo. aku lho. Iya. Iya yu. Aku lho iki lho ya. Iya yu. Kudu aku pokoke. Soteng. Rene meneh ya. Durone nek. Rene meneh. Tuku panci ngombe celeguk cepet ceger. Lho, Telat bos. malah sibel. Tuku panci. Tuku Panci. Neng Kediri. Nang Kediri. Mugi Ibu Murni Ya. sugih rezeki. Sling. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma Inoman. Alah, Inuman ae. Panas udan bro, ini mana ya? Aku pengen dah minum. Ose, ya, kita wis ki. Ngagem reyok, Pak. Ngagem reyok mboten, Pak? Mbah Kakuk? Ngagem. Oke. panas asudan. Ayo Deina, hutan panas. Kaleng ceping Basurane mawi riak boten. Lo. Ada teko apa? Apa? Ya kono. Sik Mas, sik Mas. Mas, sik Mas. Hop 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 hop, hop. Iki nyapa to kok mulek Yul, kae? tuyul. Kowe iki ngopo kek ndek mau kok gur mulek rono rene iki Apa kok. bles. Lah kalau aku tuyul lho. Apa dadak kok? Reokan juga ganungan no. Nah, Pas karo musike. Ganongan kuwi pas ya wonge gedhe. Lagi? Aku kan wonge setugel. Nah, Dadi pas. rapat. Pas, yo. Aku nggo topeng liyane ae. Ora enak tuh pengen enak iki kok. Enek kuwi mau. Rene Pak. ora nggawa asistenmu mau ki lali ra gawakne. Cepet. Kok ya. Lah, biasa kok dicopot blangkone dicopot kok ndase. Takon. Bojone nesu. Bojone nesu. Biar. Was. Dongani sik, dongani sik. Ayo. Situ. Hop, nek. Hop. Apa? Apa? Iki topeng kayak yo ngene yo. Topenge sapa sing gawa sapa? Topengku. Sing Eh, gawa iya, ya sing kowe. gawa. Heeh. Lah kok karo kancane, berarti kan ya kowe kok nuduh kancane. Ora tak kei ngenekan ni. Lah apa ya enek topeng iso mangan dhewe?
Iki terus kepiye nek aku nyokot? Ya dicokot sak keneke. Yo. Ayo. Enggak. Ngreyok karo ngemil ya iso. Kosek. Ora, aku kan nggawa tak cokot, yen ora tak resiki sik, engko cacingen ya. Alah yo ben. Lalalala. Ana weteng sak menit cacing apa ya iso? Yo. Ngawur. Ding tak dinding. Kelakuane kuwi. Alah kok nuduh kancane neh. Was. Yo. Waduh kok disuk. Sukses luar biasa, sukses. Nyapo? Aku jaluk tulung. Kowe iki piye to? Tepuk tangan untumu. Lah tanganmu ngene lho mau iki. Ngene iki aku jaluk tulung ra iso balik lho. Tak kira nek njaluk tepuk tangan. Aku koclok kabeh. Mas Uncek, kan mau pertama balik gak iso. Sing kedua kan gelo berhasil to, ora ya tepuk tangan. Nonton puas. Ora tepuk tangan karepku ki aku jaluk tulung. Neng sapa? Ya kowe kuwi lho. Lah awakmu ora ngomong kok. Ora kok. Tanganku wis cawi-cawi. Lah dawe-dawe ning sapa? Ya kowe kuwi kok sapa? Ora kok ya, Mbak. Ora, aku yo gak rumongsoi. Mau ki Aku seneng banget. Oh ya wis ah. Ora rombongan. Wong rumangsa aku kok. Kan seneng iki lho berhasil iki lho, Mas. Riyoke sing cilik elek, gentise gedhe nggih Pak Surani nggih. Ora. Sing gedhe nggih. Boten. Nggih. Boten. He. Ketian. Ora enak. Reyok kok dandan yo ngene iki apa reyok edan? Reyok ki ra enak dandanan nggo jas ki ra enak reyok. Ayo. Padha makaryane. Oga. Ora nggo dandan, ora nggo jas to. Ora. Dadi topengan. Nah, terus Yo. udah. Malik. Ayo. Kudu gelem ngene. Ora. Ayo, musik. Musik. Ayo. Yo. Yo. Malik. Totalitas. Terus dialah. Was. Ono. Ono. Balik rono. Wis ben marem.
Wonge wi. Halo. Di Direbut karo buke, terus tak wehke. 50 100 Hei! Endi? Bu. Wah. Ucak medeni mbuke. Iki bogo batu apa iki kamu nih? Nesu. Munyo kok nesu ki piye? Munyo kok iso nesu. Oh, nesu ngeleh kok, Bi. Lapar. Kuwi matane ya, kuwi mata. Bolonge kono. Lah dalah ya apa ora? Lah bolonge kono. Bolongane telu, Rek. Bolongane sing kono. Tulisanmu kleru to. Bolongan moto. Ya tak kira lambe wong ngene lah bolong kok. Nesu meneh. Bagus kok kira. Iya kono kowe. Wapok ra kono kowe. Ciko. Wis ah, Rusak kok. ragel mriyok kok Sukijo. Gak reoke bagusan. Asu kijo gak gelem. Pede kebagusan. Halah. Kok rupa kaya gemuk kok ngono kok. Bagus. Bagus. Dandang.